nambahi para warga tak suruh jumeneng kabeh iki request saka netizen utamane Ikatan Pemuda Tapen sing selalu minggu di IG-ne Bagong Group nyuwun supaya warga Bagong Group kabeh jumeneng lan padha nayub bareng-bareng padha. Ya lagune jalwane Mas Pi. Guguk asmara. Guguk kok guguk lho. Saklai aku angkor sing ngumpul ku lho, Mbak. Mudah. Pripun? Terus mulai terus guguk. Mulutnya jadi lecek gitu. Iya. Aku lalu. Mas. Kakak aku lalu. Sampai itu Lomba tayo kuwi. Ya. Aku kelingan. Iki lagu Pamungkas. Oh. Jadi cilik-cilik. iki jenenge moni napa pripun? Iki mama dilebokke ning kolam ukuran 4 kali 4 terus kabeh bareng. Ayo melu. Menika awet kawulasanipun panjenengan Pak BG. Pripun? Matur sembah nuwun sampun gedhekke sinden-sinden. Ayo gede ya bodoh dhewe-dhewe. Akhiripun panjenengan nek BG ngaten iki ya momen derek mulya. Oh nggih. Moga-moga bakal urut teluk laris amin amin Allahumma. Setuju adik-adik sinden? Ini suara apa? Aku gumun cinta lho. Bendina jeruk ukur kelambi kaya. Ayo jeruk melar. Malah bukan seneng lho Pak. Samploy jenengan sering bojo kula selemek-selemek. Ayo nggih, sing nembang salah siji. Ayo. Sing karo dadi ngene naik mesti ya apik lho. Oh lah iya. Ya. Raja sampeyan sapa iki? Rinto. Wah, ojo. Oh, wong kuwi bojone nang omahe kalkulator jalan nang padahal. Kurang selawe, ayo. Ora kok emak cendasmu. Oh, Budi ya ayo. Oke. Ayo. Sing lanang sing isor kene apa ayo. Budi, Katimen. Rangga. Ayo. Ya karo eno nek arep karepe. Iya ayo. Ayo Budi. Oh, Ayo iki identik kali berpasangan. ayo Putra. Mulai Pak Lukito, Mas. Pak Lukito. Oke. Oke. Pak Luk. Pak Luk iki demi konco lho Pak Luk. Ayo demi konco ini. Ya apa ada kawasan ini. Ya salah ini ayo. Ini masakan ini Mas. Ayo, ini enggak. Oh. Ngadepi anu senenge sapa karo sapa ngono ayo nang jero ayo. Sapa? Cinta. Udah. Ayo enggak, jare kowe karo galo, rasa isin. Ayo Kang. Ayo slice ayo. Lak para iro. Gini. Cepet ini. Budi? Wes, tenang. Terus dong, ayo. Jelas sih. Papor, ayo Papor. Cepet, ayo. Ini dipersani yang YouTube loh, ayo. Mas Maju, ayo kene. Kudu dikandang-kandang loh. Wong ora loro iki lho. Iki awake dhewe iki jenenge iso makrabke dengan keadaan yo ngene iki. Ayo. Yo, Mas Mat kene, Mas Mat. Gandani kene. Sama Sarono, Aisyah. Apa? Ngali tempe. Ayo, tangga ini. Lah, juga titik. Budal, oh ya budal lali. Del. Karena gue itu tak pedoti Lestari. Ayo rasa ngadep. Ayo. Ya sini. Yo.
Yo, Mas Pur arep ntar yuk oleh. Mas Wi yo oleh ayo kene. Siapa? Oke, sini. Sini no. Ya, mau beri. Tangan iki ditoto ben. Yo. Nah, ayo kene. Ibu-ibu rada mundur sini, wah. Walah wong ya wong suguhane Pak Mukadam lu ora umum iki lho. Nggo ngrasa cita-cita. Kaya ngono kon guru. Ya, sampun. Nah. Dikene digenepi ya. Iki jane pintu ya sing lang ya pintu 1 2 3 4 5. Nah. Piye? Kurang loro ya wis ngono. Oh, anu Alpian gelem lali aku. Alpian gelem Mas. Ayo. Ngono dan. Ayo, Parindo sisikan Parindo. Siro lupa mo. 5 6 itu. Ayo Parindo. Ayo. Para naruh menika. Ayo sak kecekele. Nah, ini dalam. Kowe karo sapa to? Wadah. Sing penting ngarep. Ayo dibalik sing penting ngarep. Ya. Ya semangat gawe. Manut karo ngedang ae kuwi kojur. Agen karo sapa? Karo sapa ya? Ragun oke. Mungkin karo sapa Mas? Karo Tudel. Ora imbang ya. Itu ra apa? Ya yuk. Hubuk asmoro. Ya yuk. Sing nembang anu bunda. Yo. Iya ya. Kayak pandeling itu sasel ae kok. Salerane, yuk.
Terangan. Ora mau melarikan diri. Tak pikir. Terus. Sing satria namung Pak Topo, Pak Lukito. Wah, elah. Rezekine tambah berkah Pak Lukito. Rezeki Pak Lukito, anu napa jenenge? Itu kok peraturannya dilanggar. Kok bisa? Dilarang pipis di celana niku wae. Bisa-bisa wae. Mungkin itu ya, Pak. Jenenge ya ternyata sesuatu. Aku jadi duwe obsesi pengen angkat tayo bro ning Dongko iki kapan. Besok aja sih ro bojoku kan. Belum